wong Islam ning donya Indonesia iku akeh. Sak pirang-pirang jutaan. Tapi sing sregep maca Al-Qur'an iku kena diitung. Tapi senajan awake dhewe iki umpama urung iso sregep maca Qur'an, urung istiqomah oleh maca Qur'an. Sing penting aja sampe mamang karo Al-Qur'an. Mergo Al-Qur'an iku dawuhe Allah Ta'ala. Nek awake dhewe iki sampe mamang karo dawuhe Allah Ta'ala, mongko awake dhewe iki termasuk golongan umat-umat sing ditantang karo Allah Ta'ala. Kaya dawuhe Allah Ta'ala ana ing surat Al-Baqarah, wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wa ta'u suhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin.